Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah. Assalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah alladzi turja syafa'atuhu ila yaumil qiyamah. Amma ba'd. Wonten pangarsanipun sedaya sedulur sedunia Nuswantara, ugi kagem sedulur komunitas yang lain yang ada di segala penjuru, ugi kagem sedulur majelis zikir lan sholawat di mana saja berada, ugi kagem sedulur sarkup di mana saja berada, ugi kagem sedulur pecinta turut kijing atau Turki di mana saja berada. Sedulur Sorot Nuswantara, sedulur ingkang kula kenal utawa ingkang boten kawula kenal, ingkang tansah kawula hormati lan kawula takzimi samudayanipun. Alhamdulillah, sakmenika Mbah Blangkon sampun wonten makam Ki Ageng Gumelem. Mboten namung nggih kados adat biasanipun remen ziarah lan ugi ngalap barokah. Ing sapunika ugi dalem kalian santri Giri Nawa Nuswantara ingkang asalipun nggih punika saking Senila Tunjung Mulih Karangmoncol Purbalingga. Ugi saderma nderek nyadong barokahipun saking para ngalim ulama, para sesepuh kasepuhan ingkang sampun sumare, para mambana wa fataha hadzal qaryah, saking tingkat dusun, saking tingkat desa, minggah tingkat kecamatan lan ugi dumugi kabupaten lan sak peminggah. Saderma remen kemawon anggenipun lelampah, ugi boten ngilangi raos bekti dumateng ingkang sampun sumare, ingkang terprioritaskan menika sowan nyadong barokahipun saking Rama Biyung, nyadong barokahipun saking simbah buyut sanggah bapak guru lan ugi bapak gurunipun beliau sak peminggah. Ngelingaken bahwa ziarah kubur menika estu-estu waget nggih menika berkaca, waget bercermin, waget dados evaluasi diri kemawon. Mekaten saderma dalem dayak matur dumateng panjenengan kirang sopan saha santunipun nyuwun gunging pangapunten ingkang tanpa pepindhan. Salam samudayanipun. Afwan jiddan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo pun simak foto lan ugi videonipun. Baik karo anak budik lagi pada kumpul kaya kiye. Ah, Bok, semangat. Lah, wong bocah cilik-cilik ben pada ngerti makam, ngerti makom. Makam. Jadi makam tempatnya orang sudah meninggal ini. Kalau sudah meninggal dunia, tempatnya di kubur sendiri, tiada teman. Maka perbanyaklah sama guru berbakti, ya, sama ibu bapak berbakti, rajin beribadah, sholat, ya. Jangan saling apa, bermusuhan sama teman-teman. Nanti tidak ada teman. Ibadahnya bagus, sama orang tua berbakti, sama ibu guru, pak guru berbakti, itu ciri-ciri anak yang Ciri-ciri anak yang soleh dan soli. Sing soleh, cung, pundi sing soleh? Eh, sing soleh. Sing soleh pundi? Ayo, sing soleh. Ah, sing soleha pundi? Soleha. Oh, sing wadon soleh, sing lanang Kalau solehah masuknya surga, soleh juga masuknya surga. Tapi kalau tidak berbakti sama kedua orang tua, tidak berbakti sama ibu dan bapak, masuknya nanti ke neraka. Neraka itu panas apa dingin? Panas. Berbakti sama bapak guru, berbakti sama ibu guru, rajin Kalau pengen masuk surga, ya sholatnya jangan ditinggalin. Berbakti sama kedua orang tua, berbakti sama pak guru dan bu guru. Ditambah lagi ziarah makam seperti ini, itu nambah amaliyah yang luar biasa. Ini SDN 3 dari mana? Kumulon. Iya. Hai, Bang. Iya. Halo. Hai, Bang. Pinter-pinter ya. Ya. Oh iya, Solihin, ya. Saja tinggi wing. Alhamdulillah, dari Senila Tunjung Mulih Karang Moncol sowan di makamnya Mbah Wirakusuma. Itu masih banyak sekali makam di sana. Tuh, Mas Dedi. Ini luar biasa. Nah, masih kuno, alami, baik tidak dibuat-buat. Ya, sama Mbah Blangkon lagi, karena memang kemana-mana itu ziarah ziarah makam terus. Bangunan ini kan luar biasa. Botone iki jan boto tatanan wali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali sama Mbah Blangkon yang asalnya juga di Gumelem Wetan, sekarang berada di desanya sendiri. Gumelem Wetan, Susukan Banjarnegara. Pagi-pagi, alhamdulillah sudah sampai di makom Ki Ageng Gumelem dan makom Ki Ageng Giring. Dan sekarang ini berada di lokasi makam Ki Ageng Gumelem. Mungkin yang namanya makam Ki Ageng Gumelem, semua para peziarah kubur sudah tahu bahwa ada salah satu makam di Gumelem Wetan, yaitu makamnya Ki Ageng Gumelem dan makamnya Ki Ageng Giring. Artinya hanya sekedar mendengar berita tapi belum menyempatkan diri. Oke, monggo siapapun yang dari daerah Banyumas sekitarnya, terus daerah sana Wonosobo, tekan Magelang, tekan Karangmoncol, tekan Tunjung Mulih, Pangungsen, Bandingan, tekan Purbalingga. Pokoknya muter jagat kok pas jenengan wonten kepentingan di Desa Gumelem Wetan, panjenengan kok mau ke makom Ki Ageng Gumelem atau tidak ada teman, silakan jenengan ke tempat. Padepokan Girinawa Nuswantoro, ke tempatnya Mbah Blangkon di situ. Mbah Blangkon juga di situ. Insya Allah Mbah Blangkon akan siap mengantarkan panjenengan kemana saja. Ki Ageng Gumelem, Ki Ageng Giring, tekan yang Cokrojoyo, tekan Mbah Sepang, tekan Syekh Abdurrahman, atau mencintai. Makanya seneng ziarah kubur, yakin nganggo berkah. Maaf, Mbah Blangkon pun tidak bisa menerangkan siapa Ki Ageng Gumelem karena di sini ada juru kuncinya. Panjenengan kalau mau nanya bebas, saya antar ke juru kuncinya, Mbah Jerry. Itu beliau yang akan menerangkan Ki Ageng Gumelem, menerangkan Ki Ageng Giring, itu saja. Mbah Blangkon nanti akan pindah lokasi ke makam Ki Ageng Giring, terus makam yang Cokrojoyo, semoga tidak hujan jadi bisa muter-muter makam yang lain. Pokoknya semangat buat panjenengan para peziarah kubur. Di mana-mana ada itu namanya itu Mas Dedi di sana Pekiringan ya. Mas, Pekiringan mana? Pokoknya sana Pekiringan. Itu makamnya Syekh Makdum Wali Cahyana, terus ke makam Syekh Makdum Wali Perkasa, ada lagi Syekh Makdum Wali Husen, ada lagi Syekh Datuk Kafi, tapi Syekh Makdum Wali Husen kali Syekh Datuk Kafi belum, insya Allah lain waktu saja. Mas Dedi, jenengan aslinya dari mana? Dari Purbalingga, Mbak. Maju men kita. Ini. Ya, wis. Hah? Asalnya ndi jenengan? Purbalingga. Purbalingga. Iya. Loh, kok bisa sampai sini, itu acaranya bagaimana? Alhamdulillah krentek ati saka hub saking bae dugi mriki. Oh iya, alhamdulillah. Wis pokoknya bukti nyata. Wong anggar hub niku ora dirasa kesel. Artinya ya kesel nih ora dirasakan. Karena ada suatu keberkahan yang luar biasa. Pokoknya semangat saja buat panjenengan di sana. Semoga apa yang panjenengan inginkan, cita-citakan, mudah dan dimudahkan oleh Allah, sababiah dengan silaturahmi, sababiah dengan ziarah. Ning tulung, tulung, tulung sedulur, ziarah adoh-adoh niku apik sae, tekan wali-wali ngendi-ngendi apik. Ning tulung ziarahi makome bapak simbok sing wis sumare. Sukete bok iki pedhote jabuti, ziarah wonten makome simbah, ziarah wonten makome buyut, ziarah wonten makome guru ingkang sampun sesuwan dumateng Gusti Allah, ya meh guru dusun, guru desa lan sak liyane. Baru naik ke yang lain. Dah, itu saja dari saya. Mohon maaf yang sebesar-besarnya, mundur maning, kesel. Ada kata-kata yang kurang berkenan, mohon dimaafkan kesalahan dari pribadi saya. Ada yang bagus dan sangat bagus, itu semata-mata dari Allah. Oke, Afajidan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Top Markotop.